Wes to bendina ibadah tapi satru. Tek ngamalmu. Mergo wong satru ki akhlake anak sing batin dan iki to tiyange. Aja satru, wong satru ki akhlake elek. Lek akhlake elek ibadahe katut ini buktinya di zaman Rasulullah. Wong ki lek satru genten disatru Allah. Niki lho Pak risikone. Wong satru kadang mungge wong awam awake dhewe kaya biasa. Jeung Nabi ngancam ayyumal muslimaini mata wa huma mutahajirani la yastami'ani fil jannah. Dindiane manusa dindiane wong badal. Satru kok sitok wis mati dhisik urung akor, karo-karone gak bakal ketemu nang swarga. Karo-karone selalu ketemu nang neraka. Aja mbok anggap sepele yu satru iki. Mergo satru ki ternyata menghancurkan ibadah. Wis, iki engko ndang akor. Mula sampeyan iki aja sampe wong badal ora melu yasinan. Mergo lek sampeyan melu yasinan, krana dosa sing paling akeh karo tangga. Wong satru ki karo tangga. Sampeyan kok lek satru, lek melu yasinan, umpamane yasinane dina Jumat, sampeyan kan pendak Jumat ketemu karo tanggane. Kanjeng Nabi dawuh ndi-ndi nek wong wedok loro ketemu kok salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Lho sampean iku lek melu yasinan kok dene nek satru, engko jemuah iku lho sampean iso wawuh. Melu yasinan. Sampean jemuah melu yasinan, petuk karo tanggane, dosane entek. Mari ngono setu ngrasani neh. Sampai kemis dosa jemuah entek. Ya aja to. Nggih, jadi yasinan tuh media untuk ngakorne iki salah satunya jenenge melu yasinan. Jamaah, berjamaah terus salaman. Ya media ngakorne niku. Satru ge oleh apa lho? Wong satru ki ra dalan yo. Gitu. Arep ngidul karo wong kidul satru, arep ngalor karo wong lor satru. Ora di dalan sampeyan arep ngetan karo wong ngetan ya. Ki wong satru ki atine elek. Iya lek petuk karo sing disatrune ning toko kok petuk langsung batin elek. Petuk wedhus. Nggih tenan. Wis aja satru. Yo wong satru ki akhlake Ada seorang sahabat namanya Alqamah, kira sing tau mondok terus dijekne kitab jenenge Duratun Nasihin, mesti terus cerita niku. Namanya Alqamah niku ajeng sedo dituntun kon ngonekne la ilaha illallah mboten saged. Lho niki sahabat lho Pak, mboten gemen-gemen. Garwane nuntun bolak-balik mboten saged muni. Akhire garwane utusan sampean tindak jeneng Nabi ya. Jeng Nabi diaturi kon tindak rene ben dituntun jeng Nabi. Akhirnya utusan jeng Nabi murid jenengan kekasih panjenengan orang yang selalu bersama panjenengan. Hari ini badhe sedo dituntun ngene kalimat tauhid mboten saged. Jenengan katuran tindak mriku jenengan sing nuntun jeng Nabi. Apa kata Rasulullah? Bilal dalem jeng Nabi, awakmu sing ora ana tuntunan. Akhirnya dituntun kali sahabat Bilal, mboten saged muni kalimat la ilaha illallah. Balik, piye Bilal mboten saged? Rono neh takonono sing wedok Alqamah duwe ibu apa ora? Lek duwe golekno ibuke, aku pengen ketemu karo ibuke. Kon mara ibuke nang nggon aku. Mbak, Alqamah kagungan ibu, kagungan daleme pundi mriko? Goleki panggih. Bu, jenengan ibu Alqamah nggih. Hari ini ditimbali Kanjeng Nabi jenengan. Seneng krana sing timbali Kanjeng Nabi. Wonten dawuh Kanjeng Nabi, Bu, kula tak tanglet. Alqamah niku putrane jenengan nggih Kanjeng Nabi. Jenengan kedah jujur kula Rasulullah. Nalikane Alqamah urip kali jenengan napa nate Alqamah niku duwe akhlak mboten sae. Napa nate Alqamah gelakne panjenengan sebagai seorang ibu. Langsung ibuke nangis. Nggih Kanjeng Nabi. Nate kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Kurang piye kula dadi ibu sawah
cengkal 300 teng badal ya wis tak wehne. Njaluk omah nggih kula gawekne. Dereng dangu nyuwun Kijang Innova yo tak tukokne. Kula timbali Jeng Nabi. Kula kan benake genteng bocor. Lha kok mboten pulur mara Jeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Anak sing batin mosok kitabe ngono kuwi ya ora. Mungkin menakne cerita ben sajake jenengan iki terbawa karo cerita niku. Penceramah iku kudu ngono kuwi. Tapi intinya anak gak duwe akhlak karo ibuke. Akhirnya Nabi dawuh, jenengan ngapura, Bu, jenengan ngapura. Alqamah badhe sedo kegandolan akhlak mboten saya kali panjenengan mboten saged ngonekne kalimat tauhid. Mboten Jeng Nabi, mboten. Anak kok akhlake rapi karo wong tuwa. Dirayu mboten purun ngapura Jeng Nabi dawuh, "Bat dalem, ayo padha nglumpukne kayu." Basa kayu wis klumpuk, tanglet ibuke. Damel napa Jeng Nabi? Tak gebong anakmu. Aku gak kepengen muridku kekasihku, orang yang selalu bersamaku ning akhirat disiksa karo Allah, dibong karo Allah. Mumpung durung dibong tak bonge nang donya. Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun jenengan bong Kanjeng Nabi, lho lara oleh dibong ngapuranen. Akhire ibuke dawuh, "Nggih Kanjeng Nabi, dosane Alqamah kula ngapura." Bilal tuntunan Alqamah. Bilal mlayu teng daleme Alqamah. Cek teko emperan Alqamah jerit la ilaha illallah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnal khatimah. Tapi muridnya Kanjeng Nabi kepleset. Padahal muridnya Kanjeng Nabi, Pak. Padahal sahabat. Mergane apa? Gak duwe akhlak karo ibuke, tahu ditimbali gak moro ibuke terus gel. Mergo sering tak atur ning dhuwur bumi iki lek sampean jujur tenan. Wong sing paling ampuh ki wong tuane dhewe-dhewe. Saking ampuh jenengan jadi wong tuwek, Bu. Kanjeng Nabi sampai dawuh ridallah fi ridal walidain, wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridhone Allah dideleh nang ridhone wong tuwa, murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Duh, jenengan jadi anak hebat to kaya apa lek wong tuwa gak lila sing dijagat Allah melu gak lila kok. Sampeyan dadi wong pinter, Bu, gelare tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Enek wong digelar tumpuk-tumpuk tapi wong tuane gak lila, Allah melu mboten. Mending gak digelar yo mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lila, Allah melu lila. Jenengan dadi wong ahli sedekah donyane entek nggih bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah. Sampeyan ahli sedekah santunan anak yatim janda miskin, ahli sedekah. Tapi wong tuwek gak lila, Allah melu mboten lila. Mending lu kok ni cenil bapak ibu entek 2.500 bapak ibu lila, Allah melu. Wis sing di wong tuwek dijaga akhlake tenan. Sampeyan dadi wong duwe jabatan tinggi, dadi lurah, camat, bupati, gubernur. Sampeyan nek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, tapi wong tua gak lila, Allah melu mboten lila. Mending jadi tukang golek rosokan tapi wong tua lila, Allah melu. Lho tenan. Sampeyan jadi wong ahli ibadah. Wes salat jamaah, deres Quran istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28. Tapi wong tua gak lila, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwene 5 menit, bapak ibu lila, Allah melu lila. Napa enten buktine? Alqamah kuwi mau lho. Ahli ibadah meh kepleset mergo tau gelakne ibuke. Dijogo akhlake karo wong tuane, terutama iki sing cek nom-nom iki. Sing arep rabi, tulung ibuke dijaluki pertimbangan tenan. Lek wong tua lila sampean melangkah, lek wong tuwek gak lila aja melangkah. Rabi ki lek wong tuwek gak lila, Allah melu gak lila kok. Aja golek gantenge, tapi golek lilane Allah, lilane wong tuwek. Anu lho Bu, kula niki kadung duwemen karo Solikin lho Bu.
Ibu emoh karo bapak emoh. Karepe bapak karo ibu sampean kudu rabi karo solekan. Lho iki anak sing bijak. Milih solekan, senajan karo solikin demen. Mergo golek ridane wong tu. Tapi anu lho Pak, solekan iki gak patek ganteng lho marakne. Eleh. Ganteng karo ora ki masalah lampu. Angger lampune kok pateni solikin karo solekan padha. Wih sing sik nom-nom iki tenan, Nduk, golek olilane wong tuwek tenan. Nek perkara ganteng kok belani, eleh ganteng iki mek 3 wulan kok. Bar kuwi wis ketok asline kok. Ora yo ngono to yu. Jek manten nyar nek nyeluk diajeng sayangku, cek anyar. Basa wis entuk 4 sasi sing wedok rambute brintik lek nyeluk ganti, "Tik, brintik." Lho nggih. Cek manten anyar jam 12 jam 11 bengi sing wedok dijawili, "Dik, gak kudu ngek." Ndang to ngek tak terne ora kudu ngising lho kon ngising. Lah ngetokne setia. Mboten Mas, jam 12 jawili neh, "Dik, gak kudu ngek." Ndang to ngek tak terne ora kudu ngising kok kon ngising. Ora kudu pipis kok kon pipis. Kuwi mergo cek anyar, jajal sing seragam ngene iki. Yah. Kudu ngising ya, terno ya, kirimen lho. Lah iki piye ya ada ono kreseke goan sesuk. Tenan. Nduk, ki sing cek nom-nom, Nduk, sok lek rabi, anu nggih, golek lilane bapak ibu nggih. Nek iso sampean iki dadi bocah ngene, kula nderek ya. Pokok ayah karo ibu lila, kula melangkah. Lah ibu mboten lila kula ya mboten melangkah. Lho Kanjeng Nabi ki wis gak ndek wong tuwa. Ajeng rabi niku saking apike akhlake. Wis dilamar kali Khadijah. Apa jawab Rasulullah? Sik aku tak matur pamanku. Lek pamanku lila aku mlaku, lek pamanku gak lila aku ndak mlaku. Kanjeng Nabi wis gak ndek wong tuwa lho pamane, Pak. Cek digondeli kok. Lha iki jenenge akhlak. Mula ki sing rawuh rene tenan, akhlak sing apik karo wong tuwa. Sampeyan ngene lho yu. Sampeyan iki lek duwe ati sabar, kumpul wong tuwa. Mergo lek sampeyan sabar kumpul wong tuwa jenengan seneng terus. Mergo sampeyan sabar. Lek sampeyan wong tuwa seneng, Allah melu seneng, urip sampeyan barokah. Tapi lek awakmu gak sabar yu, kowe dadi anak gampang nesuan, aja kumpul wong tuwa. Kowe kok gemberah ora barbar. Nggih, awakmu aja kumpul awakmu kaku kok. Sampeyan golek kontrakan ae. 3 kilo koma. Engko lek kangen moro ki malah rukun. Mergo kumpul wong tuwa iki kudu sabar. Kumpul wong tuwa iki tenan yo, entek pira gak gampang diceritakne karo wong tuwa. Sing kumpul iki lho. Sing omahe adoh iki sak wulan pisan moro dipamerne. Lho anak iki lho sing sitoke omahe ning Kediri kota ngono. Lek moro sak wulan pisan. Halah nek nggawa cilok ngono. Ngono iki wong sak badal. Kowe golek anak kaya anakku. Kuwi lho sing Kediri. Pendarene mesti nggawa cilok. Mbah, sing bendina nukane soto, rawon, rujak iki belas ora tau diceritakne. Sing gandeng iki jeleput ora tau critakne. Lah mula pancen kumpul wong tuwek kudu padahal sing omahe kota iki lek rene sak wulan pisan nggawa cilok lho mulih yo ngrontoki kambil kok. Kambil gawa, tewel gawa, gedang tah gawa, pete gawa. Ngono ki wong tuane wis mamerne sing ning Kediri. Sing ning badal jeleput belas ora tau diceritake. Ya nek sing batin dan iku tak mbok kula sanding kula kuwi. Lah iya. Pancen kudu sabar, sampeyan ora sabar aja kumpul. Mula kathah wong arani wong tuwek iki lek wis sepuh kan kaya Quran rusak, Pak. Diwaca ora kenek tapi didek malati. Lho ngenten tenan. Niki sing nom-nom batin wih kenek kowe mbok, kenek.
Aja muni ngono. Kula tenan. Nomor loro carane bekti wong tuwek kuwi aja gampang gelakne. Omong sak omong dihati-hati wong tuwek gelo, Allah melu. Nomor loro aja pelit. Sampeyan karo wong tuwek aja hitung-hitung. Sampeyan lek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung. Lho. Sampeyan lek pengen sugih, lomano karo wong tuweke dhewe-dhewe. Lek sampeyan gak hitung-hitung, Allah genten gak hitung-hitung. Tenan. Sampeyan rezeki lek pengen disok nih, lomano karo wong tuwane dhewe-dhewe. No kadang dadi anak wis pelite masalah karo wong tuane. Jenenge omahe iki sanding wong tuane. Malah benisuk ora tau masak, malah sarapan gini mboke. Mulih nggo sego sak piring jangan sak mangkok dikene sing lanang, peh kere ngene iki model ngene. Mula sampean tenan sing loman iki kok bar pengajian sesuk mboke diparani, "Mbok, diomongi Mbok, mulai sesuk sak teruse listrik ora usah sampean sing bayar, aku anakmu sing bayar." Mbok, sak wulan tek pira to sampean karo bapak iki jane berase 20 kilo ton. Ya wis, mulai sesuk ton sing nukokne beras 20 kilo. Sak teruse. Gagah awakmu. Lah keton langsung ini kae. Lha tenan. Mbok, sampean melu warisan telu. Engko kabeh sing bayari aku lek betok PN. Ora malah melu warisan wayah pasok njaluk mboke. Walik mboke kon melu warisan sampean sing masoki. Engko lek betok wehno wong tuane. Ramadan diparani mboke, "Mbok rasa mikir sahur, rasa mikir buka." Apa jari anakmu iki? Oh, anak kok iki meja 3 setel digawe lebaran, aku sing nyukupi. Ora usah mikir jajan. Klambine sampean tak cukupi 3 setel. Pak, 3 setel. Nyo iki 10 juta kangge persiapan lebaran. Wer. Aku erung tahu kok. 10 juta rong tahu. Sering tak cerita nih teng Blitar itu ada seorang perempuan. Alumni pesantren wis gak di wong tua, duwene mek mara tua. Ini ngapain? Lah mara tuane niku karo omahe dheke sekitar 300 sampai 500 meter. Lah kok karo si mantune wedok niku mau mara tuane iki dikontrakne etek. Bakul sayur ini apa beringarane? Etek. Tek dalem, Mbak. Sampeyan mulai sakniki gini mara tua kula niku. Sampeyan wae apa sing dijaluk, omong ngono ku sing bayari kula. Eteke mara tenan, Mbah, jenengan kali Mbak niku kan mundhut saksir jenengan. Mangke mbake sing bayari. Niku pendak dina Sabtu totalan. Itu sekitar tahun 2013, Pak. Pendak Sabtu totalan. Kadang tek 75, kadang tek 100. Paling banter ki tek 120. Mek gara-gara ngontrakne etek Allah lek ngijoli, Masya Allah. Rezeki kayak disok nih karo Allah. Sur. Bakulan teng pasar Blitar. Saking larise sampai bokonge ra ketok. Omah iki gedhek yo tahun 2013 karo Allah dikersani satu tuku pickup. Mari satu tuku pickup dikersani karo Allah satu tuku panter. Mari satu tuku pantere didol omah digedhekne. Omahe dadi leren Allah saya rezeki son duwiti tegalan burine omahe. Mari son duwiti tegalan leren dereng Allah ngesoki rezeki satu tuku Kijang Innova. Mari tuku Kijang Innova leren mboten sekitar tahun 2014. Lah kok pamer Pak Lukman, alhamdulillah kula pun saged daftar kaji sekalian. Iki lho, mergo karo wong tuweke lho. Wes, iki engko dipraktekne. Bar pengajian aja mulih sik. Golek toko buka. Tuku kacang atom karo roti sisir. Terus paranono wong tuamu, dok. Sapa kuwi? Aku mbok, sapa? Tun. Nyapa Tun? Ki Mbok,
anak kacang atom roti sisir. Lho kok dengaran ton ngeteri mboke tas diomongi Pak Lukman mbok. Sing loman nggih. Mergo lek sampean gak hitung-hitung Allah gendan ora hitung. Sampean godel itu nanti akhlak nih penting. Iblis niku Pak. Dulu namine Azazil. Jadi teng swarga niku sing penghunine niku kabeh malaikat. Lah ketuane malaikat teng swarga niku namine Azazil. Azazil satu hari gampangnya cerita ditimbali kali Allah niku wonten tertulis wonten kitab Sirajut Talibin kados wonten. Azazil dalem Gusti, rene enten apa Gusti? Umumno. Anak buahmu kon nglumpuk. Aku arep muai pengumuman ning anak buahmu. Akhirnya ketuane malaikat ngumumne ya ma'syiral malaikah ijtami'u amama rabbikum malaikat kumpul. Gusti Allah arep ngenekne pengumuman. Akhirnya malaikat niku kabeh nglumpuk. Lajeng Allah matur Azazil wis nglumpuk sampun Gusti. Lajeng teng Quran niku Allah dawuh wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu. Malaikat sak langit, ayo hormato, aku nggawe makhluk sing jenenge Adam. Ayo usjudu. Tafsirane ai akrimu. Ayo padha hormato. Kau wabeh malaikat sak langit hormat, Pak. Hormat kabeh. Lha kok illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lah kok sayyidul malaikah Azazil niku lho. Lah kok malah ora hormat toh? Ditegur karo Allah, "Hei Azazil," cara bahasane, "Ma manaka ala tasjuda id amartuk" ning Quran. Nyapa kira gelem hormat? Apa sing marakne am gak hormat ning Adam? Mboten Gusti. Ana khairum minhu. Lah mulai. Kula niki luwih apik tinimbang Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Jenengan dados niku kula, nasab kula saking geni, nasabe Adam saking lemah. Nasab geni karo lemah niku sasik sayan geni mungguhe Adam. Loh, aja ndelok mungguhe iblis, aja ndelok Adam, ndelok aku sing ngongkon. Nah, tapi nek sing ngongkon jenengan nek hormat Adam ya mboten lah. Wong kula niki lho wong lawas ning swarga, Adam iki wong anyar. Kok enek lho wong lawas kon hormat wong anyar, menyuk men. Akhirnya Allah marah. Ya wis lek ngono kowe ora manut aku, ukhruj minha fa innaka rajim. Wis metu saka swarga sampai kapanpun tak laknati. Iblis niku ditok nika swarga niki mek sitok salahe, Pak. Rumangsa luweh apik tinimbang Nabi Padahal makhluk Allah sing ahli ibadah niku mboten enten sing ngalahni Azazil niku. Sing ngalahni iblis niku. Sehingga ulama dawuh wa kana iblisu min aktsaril malaika ilman wa amalan. Makhluk Allah sing paling pinter, sing paling sregep ibadah niku jenenge iblis. Iblis ku pinter, Pak. Lah piye wong bedino ketemu Allah kok? Iblis ku yo ahli ibadah. Wa kana iblisu yasjudullaha arba'ina alfasanah. Iblis niku ibadah teng Allah suwine 40.000 tahun, sedetik pun tidak pernah bermaksiat. Wis. 40.000 tahun, Pak. Enek ning badal wong 40.000 tahun ibadah gak maksiat. 4 tahun nek. Gak enek. 4 wulan. Gak maksiat blas. 40 dina. Ya Allah gak enek. 4 dina gak maksiat blas. Ya Allah gak enek. 4 jam jagongan gak ngrasani. Lho iblis niku 40.000 tahun, Pak, cobi tidak merenung. Hancur ibadahnya, Pak. Meknya apa? Rumangsa luwih apik tinimbang Nabi Adam, muncul kesombongan, Pak. Ya Allah. Kok hari ini kita menyaksikan banyak orang yang merasa dirinya punya nasab istimewa sehingga menganggap orang lain itu di bawahnya. Naudzubillah, Pak. Sak piro ibadahku? Di dalam tubuh saya mengalir darah ken arok, ken dedes, ken umang. Darahmu kentol. Menganggap darah orang lain hina. Mereka merasa punya darah mulia.
Rasulullah itu dipuji bukan karena nasabnya. Rasulullah itu dipuji bukan karena kualitas ibadahnya. Rasulullah itu dipuji dalam Al-Quran karena akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sak temene sliramu Muhammad, akhlakmu ning dhuwure akhlak-akhlak sing agung. Ora sanggumun karo kesing, delok akhlake. Lek wis roh wong gawe serban sak gunung kelut nepah. Bingung lek arep nyangoni. Guru-guru sing ngulang AIU babimu kuwi lho sampean wong tenan kuwi. Guru-guru TPQ itu loh orang-orang yang berjuang, Pak. Masya Allah. Akhlaknya dijogo nggih. Terus ngibadah awake dhewe kuwi sak pira? Wong 40.000 taune hancur kok. Mergo som rumangsa luwih apik tinimbang wong sampean tak belajari lek metu omah kok petuk wong tuwek. Ati jenengan kudu muni ngene, aku karo wong kuwi jek apikan wong kuwi. Mergo wong kuwi umure wis akeh, berarti ngibadahi ya wis akeh. Mula aku karo wong kuwi jek apikan wong kuwi, kudu ngono. Lek petuk cah cilik, sampean kudu muni ngene, aku karo cah cilik jek apikan cah cilik, mergo uripe durung suwi, dosane ya durung aku sing uripe suwi dosane luwih akeh. Ngono lho Pak, iki jenenge tata krama, iki jenenge adab. Ngono lho. Nek petuk wong tuwek, awakmu ki rumangsa elek. Mergo umure akeh kono ngibadahi ya akeh. Lek petuk cah cilik, sampeyan kudu rumangsa lek cah cilik luwih apik timbang aku. Mergo cah cilik umure jek titik, dosane ya. Nah apa ya? Nah apa ya? Ngono lho. Yo lek petuk wong ora seragam, sampean kudu ngene, wong sing ora seragam karo sing seragam, apikan sing ora seragam. Lah nyapa yo? Mergo seragamku durung lunas. Lah kae wis lu. Lho tenang. Wis lek ngono Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Karena akhlak itu di atas segala-galanya. Mula Islam bisa berkembang ning tanah Jawa ki mergo sing duwe sing ngembang niki wong duwe akhlak, Pak. Dulu pemeluk mayoritas agama teng tanah Jawa itu Hindu. Hari ini mayoritas Islam. Lah nyapa? Sing nggawa Islam itu mbiyen duwe akhlak. Sampeyan semerep Sunan Kudus, ya Allah. Saking akhlake saene. Wong Kudus iki diomongi, wong Kudus kowe iki lek kurban aja mbeleh sapi. Lha enten apa Mbah Sunan Kudus? Kowe lek mbeleh sapi ada umat lain yang tersinggung perasaane karena mereka menganggap sapi itu setengah dewa, ya kuwi wong Hindu. Golek kowe korban mbeleh sapi wong Hindu muni yo pangeranku dibeleh. Lho sampeyan ning Indonesia nabrak sapi gak bermasalah, Pak. Sampeyan ning India nabrak sapi bermasalah. Karena orang India menganggap sapi itu setengah dewa. Loh betapa agungnya akhlaknya Mbah Sunan Kudus. Sampai wong Hindu kira dijogo perasaannya, Pak. Sampai hari ini ceritanya wong Hindu kira beleh korban kebo, Pak, mboten sapi. Masya Allah. Akhirnya wong non muslim batin beh. Awake dhewe lho agamane ora padha karo Sunan Kudus. Awake dhewe perasaane dijogo. Apa meneh awake dhewe lek melu Islam. Akhirnya mereka berbondong-bondong masuk Islam, Pak. Loh, wong biyen lek berjuang. Ora saiki, ceramah kok nggawa celurit. Mencaci maki pejabat. Wah, kaya kafir, kaya aduh. Naudzubillah, ya Allah. Ya Allah. Tenan, Pak. Sampeyan iki gumono karo wong sing ndek akhlak. Aja gumun karo wong sing jubahe serba. Lah tenang. Ning Tulungagung niku enek kiai namanya Mbah Yai Jalil. Niku akhlaknya terkenal saya. Mbah Yai Jalil mursyid Thariqah Sadziliyah. Satu hari kula dapat cerita niki. Ceritane sikoh kongli wong sing nek dipercaya. Satu hari Mbah Yai Jalil ki nampa tamu. Wong wedok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sinten niku?" "Kula Yai." "Sinten kula?"
Saking pundi? Kula saking Surabaya, Yai. Badhe wonten napa? Anu Yai, kula badhe nyuwun syarat. Lenten napa? Kula sakniki nyambut damel suwepen, Yai. Suwepen. Lho sampean nyambut damel napa? Kula bakulan, Yai. Bakulan napa? Nggih, bakulan, Yai. Bakulan napa? Nggih, bakulan. Lah sampean ning Surabaya ning ndi? Teng Doli, Yai. Oh alah. Sampeyan nyambut gawe buruh makan manuk to nggih Yai. Enek to enek wong wedok nyambut gawe buruh makan pitik, barang enten to? Iki nyambut gawe buruh makan. Oh alah jenengan niku PSK, pekerja seks komersial. Nggih Yai, Mbak nyambut damel ngoten niku mboten pareng kalih Allah. Sampeyan cobi pindah mawon, mboten Yai, mboten saged. Saged kula mek niku kok ge anak kula cilik-cilik telu. Mangke lek kula mandeg, sinten sing ngopeni anak kula, Yai? Ge niki dina suwepen, Yai. Ya Allah. Mbah Yai Jalil marah, ndak, Mak, digawene oret-oretan jare saiki. Arek anu Mbak niki mangke disalap sor kasur. Wangsul Pak teng Surabaya, 2 wulan balik nek. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, kok sampean Mbak? Ora sing 2 bulan yang nggih. Loh, napa dereng laris? Anu Yai, kelarisen Yai. Jimat jenengan kemanden Yai. Niki tamu kula luar sate gede Yai. Wingi enten sing KTP-ne ceblok niki lho kok badal to Yai. Lah terus pripun? Anu Yai, kula badhe leren Yai, kula badhe leren. Lho. Lah kok leren mengke lek kula terus nek kula mati Yai. Lek mati sinten sing ngopeni anak kula? Mbak, lek durung di penggawean liya aja leren. Diwalik karo Mbah Yai. Mbah Yai Jalil. Mboten Yai, mboten. Terus piye? Kula badhe buka toko Yai. Bojo kula mati ninggale lemah sing sepalih bandhe kula sadhe. Kula damel buka toko peracangan. Yai jenengan paringi syarat Yai. Ya Allah, sampean wis nekat tenan leren. Nggih Yai, nggih. Mboten kuat Yai. Wong nyak niki udele wedi lho Yai. Deh. Ya wis lagi sampean tekad sampean ngono, digekne oret-oretan. Wis iki disalahne kok tak ada duit. Akhirnya tenan wangsul buka toko dilantari Mbah Yai Jalil. Lah kok tokone laris barokah. Akhirnya perempuan itu menjadi wanita taibah, bertobat kepada Allah. Ini loh cara berjuang ulama biyen damel akhlak. Mula wong NU niku kudu bangga. NU inilah orang-orang ulama kita itulah yang berjuang yang menggunakan akhlak, Pak. Gak pernah menyakiti hati orang lain. Kuwi cara takon aku iki anu nyuwun syarat iki kula nyauuk cepi. Kere mah aku ya. Tapi Mbah Yai Jalil menganggap bahwa itu juga hamba Allah. Harus kita jaga perasaan nih. Bu, akhlak nggih. Lu tenang. Oh karena akhlak itu Masya Allah. Napun. Jeung Nabi ki diutus untuk menyempurnakan akhlak. Lho lek ngono akhlake wong biyen rusak. Mula zaman biyen diarani zaman biyen awake dhewe nek ngaji teng musala wis diceritani jahiliyah wis kaya ngono kae. Apa meneh wong wedok zaman jahiliyah ki raning regane. Wong wedoke zaman jahiliyah yo lek men, ngertos men. Menstruasi, duduk mencret. Wong jahiliyah niku lek men, Pak, karo sing lanang turune kandang unta. Mergo wong jahiliyah nganggep wong wedok lek men kotor, menjijikkan, membawa penyakit. Jadi terus diturune kandang untane, kok men seminggu ya seminggu turu karo untane. Kok 3 dina pisan dibengoki, piye, Mak? Wis urung. Apa rupane, Mak? Abang. Untuk 5 dina piye, Mak? Yah, cek tereret-tereret coklat. Ya wis terusno turu kandang unta. Mbok wis 7 dina piye, Mak? Wis bening ki ya? Ya wis berarti suci mulia.
Jadi lek men dikeloni untane, lek suci dikeloni bojone, itu wanita jahiliyah. Saiki nek ning badal wong wedok men turun ning kandang sapi. Mboten nek mangkane loni ning lanang. Itu Rasulullah yang memerintahkan, enggak boleh, enggak boleh. Biyen jenengan nek ngaji diceritani, wong jahiliyah kok babaran anake wedok mesti dipak. Wong jahiliyah iki lek ndek anak wedok satu punya keyakinan, aku kok uripku tambah melarat. Jadi bayi wedok itu tidak membawa keberkahan mungkin mohon. Wah, uripku jeleput lho. Timbang aku sok uripku jeleput tak pateni. Di samping itu wong jahiliyah ki lek ndek anak wedok isin mergo wedok iki gak duwe gagah, gak duwe maco, gak iso perang, gak iso numpak jaran. Mergo wong jahiliyah ngene perang. Pateni lah anake lahir wedok. Mula Sayyidina Umar dereng masuk Islam, tasih kafir. Bojone babaran, lah kok anake wedok. Bojone paham, engko lek konangan Sayyidina Umar anakku mesti dipateni. Akhirnya mulai lahir ki sampai umur 6 tahun niku dipacaki lanang. Sayyidina Umar gak ngerti lek anak iki jane wedok. Basa umur 6 tahun dipelajari numpak jaran. Mergo ketangguhan kehebatan laki-laki iki ukurane sak pira dhek tangkas mengendarai kuda. Jadi kecil anak wong jahiliyah itu belajar numpak jaran, Pak. Nah, Sayyidina Umar yang ngono, umur 6 tahun anaknya dipelajari numpak jaran. Mari dipelajari numpak jaran dilalai kersane Allah, lah kok si bocah ki muni kudu nguyuh. Ya, kudu pipis. Rene akhirnya suale diplorotne, pikirane Sayyidina Umar iki isine mesti batangan, mbok diplorotne lah kok isine mangkokan, Pak. Sayyidina Umar marah, kowe iki wedok to. Langsung gawe joglangan, mari joglangan digawe anake diceluk. Rene nduk dolanan kene. Teko pikir joglangan dicongkrokne dipendhem urip-uripan karo Sayyidina Umar. Begitu Sayyidina Umar masuk Islam, Sayyidina Umar sering menangis, ditanya kali sahabat, "Ya Amirul Mukminin, limadza tabki?" Enten apa kok mular Sayyidina Umar? Sayyidina Umar dawuh, "Aku kelingan zaman jahiliyah, anakku wedok tak pendhem urip-uripan." Gitu, wong jahiliyah. Apa meneh lek wayahe rabi, Pak. Aduh, omah iki duwe anak perawan gede wayahe rabi. Niki ning pinggir dalan dikai umbul-umbul. Lha kok dikai umbul-umbul nuduhne omah iki duwe anak perawan gede wayahe rabi, menerima pendaftaran calon suami. Jadi sapa oleh daftar? Ya kaya enek panitiane. Ditulis nomor urut 1 Pak Lukman. Nomor urut 2 kami tuwa Badal. Enek ora wong iki? Nomor 3 Mudin Badal. Tulis sih kabeh akhir sing daftar oke diumumne. Enten sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup, sing daftar wong 30. Sapa sing dipilih dadi bojone? Nauzubillah, lah kok wong 30 niku kon ngrasakne cah wedok niku wau sitok-sitok. Berdasarkan nomor urut yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Kami tua ki njawili aja suwi-suwi sing antri dawa. Iya ya wong. Akhirnya wong 30 ki zina, Pak. Mari zina sapa sing tiba bojo. Urung enek keputusan, ngenteni cah wedok niku meteng dhisik. Mbok meteng sapa sing tiba bojo, urung enek keputusan ngenteni cah wedok niku babaran dhisik. Lek wis babaran sapa sing tiba bojo, lagi panitia duwe keputusan didelok bayine mirip sapa muni Pak Lukman iki. Urung diteliti kok. Didelok bayine ganteng, Pak Lukman orang ganteng. Didelok bayine gagah, Pak Lukman ora gagah. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip kami tua. Pak Wo langsung yes, tarik di trongkok. Bosok Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak panjenengan karo Kanjeng Nabi diwalik grimbyang. Dimulyakne hari ini kita tahu hukum Islam mengatakan perempuan itu boleh pakai emas, tapi laki-laki tidak boleh. Bu, sing oleh dia perhiasan emas laki-laki apa perempuan? Bu, silahkan pakai perhiasan dari emas, biar panjenengan kelihatan anggun, biar kelihatan tambah cantik, terhormat. Monggo silahkan pakai emas. Laki-laki tidak boleh.
Rasulullah yang merintahkan wedok dimulyani. Wong rabi niku sing untuk mas kawin laki-laki apa perempuan. Pak, kita ngasih uang, kita ngasih materi, kita ngasih mas kawin. Ibu-ibu menerima mas kawin. Surga itu di bawah telapak kaki ibu atau kaki bapak. Loh, saking mulyane wong wedok. Sampai surga itu di bawah telapak kaki ibu, mboten kaki bapak. Lah nyapa? Mergo kaki ini bapak nyelepor pecah-pecah. Ana sing muni rayapen bareng. Saking mulyane wong wedok jeneng Nabi dawuh enek perkara telu sing tak senengi, siji salat, loro wangi-wangian, dan yang ketiga adalah perempuan. Saking mulyane wong wedok jeneng Nabi ditanya kali sahabat, jeneng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu, perempuan. Lajeng sinten? Ibumu, perempuan malih. Lajeng sinten? 3 kali jeneng Nabi mengatakan ibumu, lho lak perempuan. Lajeng sinten jeneng Nabi? Lagi bapakmu. Lho Kanjeng Nabi lek mulyane wong wedok. Akhirnya mergo wong wedok mulya, akhirnya merembet teng Indonesia enek ibu kota, gak enek bapak. Enek ibu pertiwi, gak enek bapak. Enek hari ibu, gak enek hari. Enek hari Kartini, gak enek hari Duh, saking mulyane wong wedok sampai Nabi memberi penghargaan almar'atu imadul bilad. Wong wedok cagake rumah tangga. Masya Allah, panjenengan iki karo Kanjeng Nabi diibaratke cagak sebuah rumah. Omah kuwi rasa lek cagake, omah ki ambruk lek cagake ora ro. Lho lek ngono wong rumah tangga iki kekuatane enek ning perempuan. Mergo Kanjeng Nabi dawuh ning wong wedok, Nabi Nuh iku kurang hebat piye, Pak? Nabi duwe anak akal jenenge Kanan. Lah nyapa mergo cagake gak rusak. Garwane Nabi Nuh iki bukan wanita sholihah, bukan wanita baik. Akhirnya anaknya yo lahir gak apik mergo cagake rapi. Fir'aun iku bajingan tengik sang isune lek bajing sampai ngopeni bocah dadi nabi ya, Pak. Namine Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Fir'aun itu wanita sholihah jenenge Sayyidah Asiyah. Sampeyan tak pesen ibu, sampeyan nek pengen melahirkan anak-anak hebat, ibuke kudu hebat. Nek pengen melahirkan anak solih solihah, ibuke kudu solihah. Mergo sampeyan kuwi sampeyan kuwi lho tenang. Anak ki rasa dikongkon salat, pokok ibuke salat, insyaallah anake ya. Anak-anak yang tidak salat ning ngadiluwe ki mergo ibuke iki ya ora salat. Lah nyapa? Mergo anak iki kelet karo ibuke. Aku sitok ora enek wong lanang mangku anake iki. Delok sing mangku lak sing wedok. Nggih napa nggih? Anake gampang melu ibuke. Engko lek sampean salat, anakmu ya melu. Kuwi lho Mbak, sampean pangku iki lho. Sampean kok salat ngadeg ngene. Ku anakmu lek melu ngadeg, bukan ngalih ya mo. Ngalih. Mulai gendane Pak, mo. Ibu salat lho. Aku ya salat. Ibu kita wenyih. Sampai Allahu Akbar. Anak mulai melu wabah. Sampai maca Fatihah anakmu melu mbeb. Sampai rukuk salam, sampai sujud salam melu. Aja sampai jadi ibu gak salat, khawatir akan melahirkan anak yang tidak. Mula tak pesen nilai rewang maghrib mulih salat. Maghrib panggah rasa ora mulih. Ngono ki yo alasane penak, Mbak gak salat. Usume maghrib wong salat aja becek. Usume wong saiki ning Badal diumumne. Sapa sing mantu maghrib kon nulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Bih amplop piro sing ucul iki kok. Oh. Sholat nggih. Anak rasa dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup.
Rono anak iki Bu, urip ki ning sekolahan maling mek pirang jam lho. Ning sekolahan lho maling pek 5 jam. Sisane ki ning omah. Lah ning omah ki sing disawang bapake karo ibuke. Lho anak-anak yang tidak nutup aurat iki mergo pancen ya iya ibuke ki nutup aurat. Wong anake ning TP ki ditarik kudungan brukut malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Wis rambute dirimbonding disemir innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Anake ditore nang TPQ nang MI nang SD kudungan. Malah ibuke nggih kaos ketat, celana ketat. Lek lungguh nang sekupi rada ndegek anake dipangku ngarep. Akhirnya digawe ndegek kaose munggah, celanane mudhun. Terus katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing dicontohne anak ki lho apa? Bu. Aurate ditu. Aja melu karnaval joget. Enek kene ngono kuwi. Bu ahuke enek apa ya? Ning badal karnaval ning isor-isor ndorek enek. Sing enek. Sampeyan ya miyok. Ya Allah. Aku tak takon. Sampeyan iki lek melu karnaval joget nang dalan, jujur. Disawang anak pantes napa mboten? Aja miyok. Dadi ibu aja egois. Tenggen kula ki enek wis bendak tahun melu karnaval joget. Akhirnya anake ngentut ning mburi karo muni ibu apek kok. Ibu apek kok. Wonge teko. Sing miyok teko. Yuk tahun ngarep miyok apa ya? Miyok. Ya Allah. Bolak-balik tak umumne wong wedok joget ning dalan haram. Nek kula ning winginane ngaji ning Trenggalek iki Pak Lurah tak omong, Pak Lurah. Sok ning akhirat ya nek wong nyingkrih nyeri ning dalan kuwi mlebu swarga. Gara-gara nyingkrih nyeri ning dalan terus mlebu swarga. Mergo nyapa? Menakne wong liwat. Diapresiasi karo Allah. Mergo nyapa nek ri ning dalan disingkrihne akhire wong liwat penak. Dan besok Pak Lurah, enten lurah mlebu neraka, mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat aku. Lurahe karo menteleng cangkemmu ngomong apa? Sampeyan iki lek melok terus ganggu wong liwat, aku khawatir sok mana Aja miyok. Piye? Miyok. Panggah miyok. Panggah Lah oke. Wes, jadi desaku ki ya enek kok. Enek sing muni lek mboten miyok tapi ndiok. Delok, nyek kami uki kami mawon. Ilit babi dientup. Lho Pak Lukman ora tau ndelok karnaval blas mek nginceng. Golek nginceng kan mripate sitok, berarti dosane kan separuh. Boten kula gak tau ndelok mangke liwat ngarepan kula. Dilalai pas ngaji terus. Bu. Jenengan kuwi pokok cagake rasa rumah tanggane ya. Sampeyan arep melu senam melu to. Mergo senam ki olahraga. Olahraga itu perintah agama, tapi tulung golek onggen tertutup. Aja ning pinggiratan, ning pinggir dalan, ya Allah. Dik kadang lanang wedok campur, ya Allah, dik pakaiane ketat. Trininge ketat, kaose ketat, akhire kodoke ketok meringis. Ngono ki disawan anak ya ora pan. Monggo senam golek tempat tertutup, wedok tok, pakaiane sing longgar. Monggo. Krana jenengan kuwi Duh, tenan Pak. Wong wedok iki tenan, wong lanang iki nuwun sewu nakal kaya apa, tapi lek cagake dik rusa, utuh rumah tangga. Wis to wong lanang ngapunten aja lho Pak ya, ngrentengi wedokan.
Tapi kok sing wedok cek solihah utuh. Wes sing lanang wis selingkuh rono-rono tapi kok sing wedok cek solihah utuh. Tapi lek sing selingkuh blok iki lar rumah tangga. Mergo sampean wis to wong lanang kaya apa pokok iki dik setia utuh tapi nek wis selingkuh lar rumah tangga. Mergo sampean lah tenan. Wong lanang iki pancen tenan, kelemahane tenan ning cagake iki. Pak Harto iki kurang digdaya piye dadi presiden 32 tahun. Jenderal bintang 5, Pak. Ditinggal Ibu Tin. Limpruk. Lah nyapa pancen cagake ra enek. Pak Harto ki leren dadi presiden setelah ditinggal karo Ibu Tin, Pak. Wong lanang tenan aja kemlelet kuwi ditinggal cagake golek awak. Aku ditinggal rewang 5 dina ndas kok cepot tok. Lho pancen wong wedok kuwi tenan. Pak Habibie kurang hebat piye? Pak Habibie Pak presiden. Sapa gak ngerti lek Pak Habibie wong pinter. Saking pintere Pak Habibie niku tenan. Tahu garap soal 10 bijine 11. Lho Pak Habibie ki nate garap soal 10 bijine 11. Lho kok sakit? Pak Habibie ki dikai garapan soal 10 ternyata soalnya anak sitok sing salah. Akhirnya kalau Pak Habibie dibener nih, Bu Guru ini salah. Kalau angkanya ini nggak ketemu rumusnya. Loh, iya Habibie iya angkanya harus ini. Manut. Akhirnya soal 10 digarap bener kabeh. Oleh biji 10. Kronom benernya soal sing salah. Ditambahi sitok. Akhirnya oleh biji 11. Bosok ditinggal Ibu Ainun Habibie. Ngelimpruk Pak Habibie. Tiap hari ning Kalibata ziarah ning kuburane istrine. Menangis, ya Rob segera panggil aku. Aku rindu sama Ainun, aku rindu sama Ainun. Tenan Pak, dadi wong lanangnya aja kemlelet, ditinggal ing wedok oleh. Pak SBY kurang hebat piye, Pak? Partai Demokrat meh ambruk. Ketika kapan? Ketika Pak SBY ditinggal Ibu Ani Yudhoyono. Nangis Pak SBY. Wah, tenang. Mula sama ditani, wong rumah tangga ki rata-rata sing mati dhisik lak sing lanang. Sampeyan delok ning badal ki rondone karo dudone akeh ndi? Lah nyapa kok sing mati dhisik rondo sing wedok ini bentuk apa sing lanang? Ini bentuk kasih sayang Allah. Wong rumah tangga iki kok ditinggal sing lanang, jek rasa mergo cagake enek. Sampeyan delok lek sing mati dhisik sing lanang, kiwa teng omah lak jek resik, jero omah resik, kamar resik, mesti resik, umbah-umbahan tuntas, kora-koraan tuntas. Anake dolan di sawang pantes, sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Mergo nyapa? Ibuke cek enek, kopen. Jajal ditinggal mati ibuke. Aduh. Wes kiwa tengen omah ki jembrung wis. Kamar kok susuwe manuk, ya. Umbah-umbahane seminggu dikomtok, kora-korane dikomtok. Sing lanang ya Allah ndelesi 4 di salah meja makan. Lah enek sing wedok. Oh anak iki dolan umbele melek. Lah ora enek ibuke kok cagake ra enek. Sekolah ki klambine ra dilebokne ya ora dislerekne, ya ora disetrika. Akhire budal iki kacuke metu. Lah pancen bapake ra tau mikirne kacuke, anake mikirne kacuke. Lho tenan, sampean kuwi Sampean kuwi Mulai bojomu takon sing ngaji kamu sapa to Pak Lukman apa judule? Lha tenan, Bu. Bu. Cagak nggih. Mula sampean kudu kuat, sampean kudu hebat ben lahir anak-anak yang Mula winginane diberitakne teng TV One. Enek mbok rondo niku wedok. Lah yo, lek aku ngomong bener apa keliru? Lah ya bener to. Enek rondo wedok niku dilalai randi bojo. Niku saka Lampung, Pak. Diundang teng TV One. Mergo nyapa mbok rondo ki duwe anak 12. Cek cilik-cilik sing kakung sedo, mboten rabi neh. Anake 12 digedhekne, Pak.
la ilaha illallah. Sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo ki lek ngopeni anak rusa, mergo kula nembe ngaji teng Blitar, Pak. Sing ngundangi mbok rondo. Anake telu cilik-cilik sing kakung sedo, enggak rabi. Anake telu digedhekne bakulan brambang teng pasar. Lah kok anak sing pertama ki daftar akabri katut. Sekarang pangkatnya letnan kolonel dinesi teng Riau, Sumatera. Anak sing kedua sing nikah sing tasakuran kula sing ngaji niku dadi PNS dinesi ning DKI Jakarta. Iki lho rondo lek ngopeni anak sukses mergo Wes, tak peseni jenengan kudu dadi perempuan hebat mergo jenengan cagak. Mula jenengan iki aja ninggalne omah. Kanjeng Nabi ki ibaratne jenengan ki cagak karepe wong wedok iku ning omah. Aja sampe wong wedok dikongkon metu nyambut gawe adoh, aja. Mergo ki lek kok tinggal omahmu ambruk. Tangga kula ki sing pegatan kiwa tengen ki 13. Lah nyapa mergo cagake gak ning omah, akhire omahe Kanjeng Nabi ki lek mulyakne wong wedok sampe koyo cagak lho. Tenang. Mula tenan Pak, awake dhewe kudu sing sregep nyambut gawe. Aja wong wedok kon nyambut gawe. Lho wong wedok nyambut gawe oleh-oleh, tapi aja ado-ado kok omah. Bar nyambut gawe mulih. Mergo sampean wong jane sing berak nyambut gawe iki lho sing kuplukan iki. Wong wedok ora wajib golek rezeki, golek nafkah maksud kula. Mergo Qur'ane dawuh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, redaksi sause bima anfaqu. Karena ada kualitas ekonomi, kualitas nafkah. Mula dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe. Aja mek ngumpulni layangan. Layangane dipanjer mancing. Wonge teko kep nyambut gawe wong lanang. Ben dina mek nggih sendaren. Ben sore iki wong joh kere aku. Bu. Sing nyambut gawe bapake cacah nggih. Sampeyan ki cagak, aja metu ka omah. Apa gak oleh nyambut gawe oleh? Dadi pegawai negeri monggo. Dadi guru monggo, bakulan ning pasar monggo, tapi pulang. Pak, nek bojo sampean saiki nyambut gawe adoh, bengi iki teleponen, "Mak, mulya kowe cagak." Nek sampe kowe gak mulih, Mak, aku golek cagak anyar ngono, Pak. Tenan, njung Nabi ki mulyakne wong wedok kok. Mula jenengan ki sing sregep maca selawat, mergo jenengan dimulyakne Kanjeng. Mula kula sowan rene seneng ya Allah, mauludan sing kathah rawuh ibu-ibu. Karena apa? Pancen sing pas sing ngono kuwi. Mergo jenengan ki dimulyakne Kanjeng Nabi. Mula sing semangat mulutan kudu ibu-ibu. Mula bolak-balik tak pesene lek malam 12 nggo berkat nang masjid nang musala tulung ngingkung. Aja panggah endok. Nyelameti Kanjeng Nabi kok endok. Endok ngono ritek ya endok bentes. Ngono jek dicampuri gleb. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Digoreng tipis-tipis, digoreng masjid, enten apa Bu? Mulutan. Murih kok masjid anake nangis. Nyapale kok nangis ilatku kena iris endokmu lho, Bu. Ngingkung mulyakne Kanjeng. Ngingkung. Ngingkung. Aja kentaki, kuwi glepunge sing gedhi. Nggo berkah ning masjid kok kentaki rega 3.000 ya Allah iwake cilik. Ngingkung. Yo mulyakne Kanjeng karo sambel gorenge kentang, aja telo rambak. Nah sapa muni kates bareng iki? Kentang. Mulyakne Kanjeng. Sapa muni enak telo rambak iki? Wah, cewetil berarti iki. Wong regane lho kacek lho ya panggah enaken. Ngingkung sambel gorenge kan mulyakne Kanjeng. Nyapa sampean tak kon ngingkung, tak kon mulyakne Jeng Nabi. Kula kuwatir. Panjenengan besok nang akhirat petuk Jeng Nabi
Kanjeng Nabi tersenyum teng panjenengan. Panjenengan terus tersenyum, Kanjeng Nabi kok bablas. Sampeyan matur, tidak pundi Jeng Nabi nang swarga, tumut Jeng Nabi. Jeng Nabi mek noleh, tumut ndok kok melu. Ndok kok melu. Sambel goreng kates kok melu. Ngingkung sambel gorenge nggo mlaku wiritane kuwi ngingkung sambel gorenge kentang. Ngingkung sambel gorenge kentang. Sampe nek iso ngarang lagu yo. Grup Solawati lho. Aja ndok. Wong kadang niki nuwun sewu ora nyindir sapa-sapa. Mulutan iki kadang sing ngestok niki malah wong melarat iki lho. Mergo wong melarat iki nggo berkat nang masjid ora kepangan nelongso. Akhire mbelah pitik Jawa. Dingkung sambel gorenge kentang, bumbune keladuk-laduk, guriye krasa, pedese krasa, dipangan enak. Lah sing sugih panggah. Entok. Sambel gorenge lho ngono takmir masjid ya ora dong. Lho kok malah diumumne anu tekane wong sugih dhewekno engko ben digawa kiyaine. Basa digawa nang mulih nang Blitar tibane enek ning kene sing munutan endek enek. Masa wonge sing nyerangkam kuwi. Ngingkung nggih. Mulyane Kanjeng. Ku sampeyan yo dimulyakne Jeng Nabi lho masyaallah. Heeh, masyaallah. Mriki apa ngene ae? Apa dienekne peraturan ae? Digawe perdes wani ora? Wajib bagi warga Mbadal bila mauludan nying sambal gorengnya harus wani ora. Jadi arep nggo berkat, iki takmir ngadeg dhisik ning regol ngarep ngenteni wong-wong arep nggo berkat. Kok berkate teko dikontrol. Apa le? Berkat Pak Takmir kon ndi? Kene ibuke didelok ndok minggir. Dirasakne kates. Oh, masa kene ndok kabeh? La ilaha illallah. Lek mulutan mesti ndok. La ilaha illallah. Bah iki sok Jeng Nabi lak mek mesem tok iki mekan. Jeng Nabi mek nglirik, "Miyak, ndok kok miyak?" Ngono kuwi nek sing takon. Nek Pak Lukman mosok ya ngingkung, "He, aku kiai ora trimo ingkung, prasmanan." Kiai, pras. Bojo kula tak omongi jamaah Yasin sampean lumpukno. Ayo awake dhewe pribadi ngenekne mulutan mulyakne Jeng Nabi. Tenan jamaah Yasin dilumpukne. Mangane ingkung enek, ndok yo enek. Late yo ngambil goreng ates yo. Sepakat nggih. Tahun ngarep nging sambal gorenge. Lho lek wong biyen tenan, Pak. Wong biyen iki lek arep nyelameti Jeng Nabi setahun wis tata-tata. Dadi wong biyen iki begitu masuk bakdo mulut, wis tuku pitik, Pak. Rada cilik-cilik ngoten lho. Takoni karo putune, "Damel napa, Mbah?" Lho, lek ora paham digedhekne. Sok teko dina slametane Jeng Nabi dibeleh diingkung. Dadi bakdo mulut iki sok mben wong-wong biyen iki wis tuku pitik cilik-cilik lho. Ning Badal ya ngono, bakdo mulut do tuku pitik cilik-cilik. Takoni karo anake, "Damel napa, Bu?" Lho, lek ora ngerti digedhekne. Sok lek teko dina slametane Jeng Nabi gedhe, didol, diijolne
Wes pedak malam 12 mulut lah yang gue berkat nang masjid ta. Sok ben nging. Jadi kidul dalan, malam piro lor dalan, malam piro ngono lho dadi ngingkung ngono lho. Nging sambal gorenge. Engko wiritane ingkung sambal gorenge kan. Wes Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, mergo akhlake wong biyen rusak. Lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa. Kanjeng Nabi niki diarani basarun laisa kal basar wa kal yaquti bainal hajar. Kanjeng Nabi iki manusa biasa sing luar biasa, Pak. Bahkan Kanjeng Nabi niku dipamerne sadurunge wujud wis dipamerne. Loh, nalikane Nabi Adam nikah kalih Bunda Hawa, niku mas kawini maca selawat, Pak. Sholli ala Muhammadin isrina marah. Hei Adam, maca selawat ping 20 kangge Muhammad. Jadi Kanjeng Nabi iki wis dipamerne karo Allah. Zaman Nabi Musa iki digawe, Musa, sapa sangka umatmu kok sregep ibadah, tapi nalikane uripe gak tau maca, gak tau nyebut jenenge Muhammad, al-khaltuhun nar, tak ancepne ning neraka. Nabi Musa kaget. Ya Rabbi, waman Ahmad, sinten Muhammad niku? Kok umatku lek ora nyebut jenenge Muhammad senajan mek pisan dicepne neraka. Qala, Musa ma khalaqtu khalqan akramu alayya minhu. Musa, aku gak gawe makhluk sing mulyane ngalahne Muhammad. Musa tak dudui, innal jannata muharramatun ala jamil khalqi hatta yadkhulaha huwa wa ummatuhu. Swarga kita haram nih kanggo umat-umat liya sadurunge Muhammad karo umate mlebu swarga dhisik. Alhamdulillah. Awake dhewe iki makhluk sing keri, tapi swarga sok sing nempati pertama kali adalah Kanjeng Nabi beserta umatnya. Niku barokah mulyane Kanjeng Nabi ki mulya dalam bentuk fisiknya mulya, Pak. Dalam bentuk fisiknya Kanjeng Nabi disetting mulya. Kanjeng Nabi ki selawase urip, rong tau mimpi basah, Pak. Ngimpi terus ngetokne mani mboten nate. Kanjeng Nabi mulya kok. Kanjeng Nabi ki yo selawase urip urung tau angop. Ora koyo camean nakik lungguh. Ngaji ra barbar. Oh ngapa angop? Nek Kanjeng Nabi ra tau angop selawase. Awake dhewe kadang maca Yasin ya kok berangop kok. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ngono ku yo ora dibaleni makharijul huruf sifatul huruf rusak kabeh. Kadang awake dhewe malah ora angop, Pak. Melu Yasinan lho bapak-bapak, mlebu omah lho, lungguh ki malah langsung turu. Ngono ki segone metu kok ya enek ngono kene ya. Sampai maca qul huwallahu ahad ilang kabeh. Ndak antuk dilak angop kok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Turu. Jeng Nabi lo angop erong tahu ya Allah. Jeng Nabi ki yo selawase urip urung tahu dentloki laler. Laler kuwi lalat itu hayawan yang identik dengan tidak punya tata krama. Lalat itu hayawan yang identik suka dengan barang jorok. Rasulullah tidak pernah tersentuh lalat, Pak. Awake dhewe kula kira numpak mobil nek laler ning jero mobil ngetok ning angel masalah. Wis tak buka kocone panggah ndak gelem melu kula ebeh. Wong nek kadung sobek laler lho ora iso gelem ngalih. Jeng Nabi ndak pernah disentuh. Jeng Nabi niku bulek pipis langsung ical. Pipis langsung disedot karo bumi. Karena apa? Pipis Rasulullah itu suci. Engko lek gak ilang didek-idek karo wong-wong, Allah mboten pareng, Pak. Dadi lek pipis langsung hilang.
Ora kaya awake dhewe seminggu lho ndak ilang. Iki apa nang nguyuh ning masjid kok panggap kamu iki ketoke petik kamu ndok iki. Amis nak nyang-nyang. Jeng Nabi ki lho pipise langsung ical ya Allah. Jeng Nabi niku wangi awake dhewe. Apek. Baju Rasulullah itu pernah ada bekas keringat, Pak. Lajeng baju sahabat itu nemplek tengah gemane Jeng Nabi. Bar niku agemane sahabat 40 dina wangine ndak ilang. Jeng Nabi niku Pak lek melampah teng Badal. Jeng Nabi wis teko Malang nggih, wangine durung ilang. Wong Badal lho, Jeng Nabi tas liwat. Jeng Nabi tas liwat geyeger. Lho kok roh niki lho wangine durung ilang. Masyaallah. Ada perempuan namanya Ummu Sulaim. Lek Jeng Nabi medal keringet ditunggoni, Pak. Begitu Jeng Nabi sare dicidhuki keringet. Dilebokne botol. Niki hadise kula maca dhewe. Akhir Kanjeng Nabi nate pas dicidhuki wungu. Mbok ki apa? Kok mbok lebokne botol? Kula damel campuran parfum Jeng Nabi. Wah. Jeng Nabi ki Bu ora trimo disenengi manusa. Hayawan iki karo Kanjeng Nabi sowan. Terus lek Kanjeng Nabi pinarak ngeten, Pak. Niku pitik roh ki mlayu mendekat Rasulullah. Kucing mlayu. Bebek melayu, banyak melayu. Merasa penumak nyanding Jeng Nabi hayawan. Kucing, ulo, kura, macan, roh Jeng Nabi ngetutne, Pak. Ora nyakot, ora wani nyakot Jeng Nabi. Saweneng kok karo Jeng Nabi. Kula winginane nek geger-geger nasab iki kan nek sing lelucon. Kuwi lek sing ngaku ning tubuhe nek darah Rasulullah, jajal dilebokne kandang macane. Loh, niku lek enek darah Rasulullah macan mboten wani, Pak. Wes ayo dibuktikan, enek sing lelucon ngono. Terus tak batin tak enteni. Nah enek sing wani. Lho lek macan ada darah Rasulullah gak wani, Pak. Macan wis mambu. Macane mambu. Kula nate mireng cerita ada seorang itu pancen keturunan Rasulullah, Pak. Itu pernah berjalan ki ditut nih macan, yo gak wani, Pak macan. Pancen itu betul-betul sayyid. Loh saestu Jeng Nabi ki mulya kok. Jeng Nabi ki pinter. Saking pintere Jeng Nabi gak iso maca, gak iso nulis. Loh, Jeng Nabi gak iso maca, gak iso nulis mergo pinter, Pak. Artinya apa? Jeng Nabi ki gak butuh maca, gak butuh nulis. Mula Jeng Nabi ra iso maca, ra iso lah ra butuh kok. Lah nyapa? Lho Jeng Nabi ki cerdas. Sekali dikai wahyu ki mboten ucul, Pak, temen iki. Ora iso ilang. Lah lek awake dhewe kan gak pinter, mula lek diterangne kan ditulis. Lah Jeng Nabi gak butuh nulis niku. Nabi kok nulis ya lucu ditakoni. Jeng Nabi pripun wingi hukume anu? Sik tak deloki catetane. Iki Nabi apa iki? Jadi aja keliru. Jeng Nabi justru ndak bisa baca, ndak bisa nulis. Itu karena Kanjeng Nabi fatwa apa? Nek Nabi kok dadak maca anu sik tak deloki bukune Aristoteles kae piye lek nerangne. Iki Nabi apa? Di Nabi tidak butuh maca, tidak butuh. Sampeyan duwe murid, sampeyan terang niki ora tau ditulis, tapi mbok ujian nilainya apik, lho muridmu pinter tenan. Lho ora tau nulis kok kadang enek murid iki diterangne ra patek gatekne, mbok ujian nilainya apik, iki cerdas tenan. Nah, mula sampeyan iki gak pinter mergo lek nek apa-apa ditulis, ben gak lali. Jeng Nabi gak duwe sifat. Mula ora butuh nulis, ora butuh saking pintere. Lek Lukman, maca nulis, mari ditulis sik dipindah, engko digawe tema ceramah, ndak cerdas kok. Jeng Nabi niku ganteng. Anak sing muni ganteng Nabi Yusuf boten ganteng Kanjeng Nabi. Cara Allah gawe wajah ganteng karo ayu, terus dilebokne bal bunder. Niku sing separuh dikekne Jeng Nabi, Pak. Jadi cara wajah ayu karo ganteng dilebokne bal bunder. Niku sing separuh diwekne Jeng Nabi. Sing seprapat diwekne Nabi Yusuf. Sisane sing seprapat iki didomong salam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Badal. Niku kebagian ngono elek ngedom ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh
karo Blitar. Sing ayu-ayu kok dilumpuk ning Jakarta, Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Wah, ning kono kabeh. Lah kok sing elek-elek Blitar karo kene Sumiati. Mujia. Wonge teko. Sepurane Yati. Sepurane Yati. Wonge ngacung Sumiati. Sepurane ya Sum. Wis muga-muga panjang umur Sum. Dinginane ki enek sing nesu kok Sumiati lho kok wong cangkemmu ngono. Jadi Kanjeng Nabi ki pancen disetting mulya, Pak. Mula dulu ada penceramah ngomong nih, Kanjeng Nabi ki ya padha karo awake dhewe, ya nyolong jambu, ya umbelen geger. Lu Kanjeng Nabi ki istimewa kok. Kanjeng Nabi ki istimewa, ora umbelen ra tau nyolong jambu ngawut. Kanjeng Nabi ki mulya. Tapi sing paling hebat bentuk ruhani ini. Kanjeng Nabi ketika Mi'raj ajeng budal karo malaikat Jibril dibedel dadane. Dilangi sifat-sifat sing elek, diseni hikmah, dicucani karo ma'u zam-zam. Kanjeng Nabi ki batinnya ndak ada sekecil apapun buruknya mboten. Mula Kanjeng Nabi niku akhlake sae, kula terangne sitok sabari. Wong badal golek wong sabar koyo Kanjeng Nabi rasane ndak enek. Kanjeng Nabi niku pendak ajeng imami salat subuh, Bu. Kanjeng Nabi miyos kon dalem ning telundakan masjid wis enek wong kafir ngenteni. Begitu Kanjeng Nabi medal kon dalem meludah di depan Rasulullah. Cuk. Marah Kanjeng Nabi. Blas langsung mlebet pengimaman ngimami. Sing ngidoni wangsul. Sesuk dipapakne. Kanjeng Nabi urung miyos kok dalem ki ning telundakan masjid wis enek wong kafir. Kanjeng Nabi miyos. Cuk. Marah boten. Suatu hari sing ngidoni ki ra ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi matur nang sahabat. Bat sing biasa ngidoni aku kok ora nyang ning ndi? Enten apa Kanjeng Nabi? Kulino didoni ra didoni ora penak. Anu Kanjeng Nabi sing biasa ngidoni jenengan iki dina sakit, lara nggih. Cekel tangan sahabat. Tak, ayo dindangi, ayo dindangi. Uang sing bendina ngidoni Kanjeng Nabi di saat sakit yang pertama kali menjenguk adalah Kanjeng Nabi. Yo, cara sampean duwe tangga tukang ngidoni sampean terus sampean diomongi, "Yo sing tukang ngidoni awakmu kalau lara nemen." Piye lekmu jawab? Apok mau diaro pisan. Kanjeng Nabi boten. Karena apa? Akhlaknya pancen istimewa. Kula kagungan buku cilik sejarah para nabi. Diceritakne nabi niku nate ngimami salat wong kafir semerep wangsul njukuk letong sak timba. Pas Kanjeng Nabi sujud, lah kok letong sak timba diblekne teng sirahe Kanjeng Nabi sing mulya sing agung. Marah blas sampeyan iso mbayangne. Nabi tangi cekekal berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti beri hidayah umat kula ndak ngerti. Lek ngerti mboten purun ngebleki rasule letong. Wis to sing dadi pemimpin, ayo kembali ke akhlak Rasulullah. Dibleki letong lho Kanjeng Nabi ndak nesu. Padahal Kanjeng Nabi itu khairul anam, las ndak nesu. Dibleki letong. Dibleki letong. Ngono cara Lukman sing ceramahi pasal dibleki letong kira-kira piye ya. Paling towangi cekekal terus mbau kok katamu kitek kuwi. Ora misuh kuwi katamu kitek. Kok jare ngawur misuh ora katamu kitek. Kula nuwun sewu awake dhewe niku terutama piantun badal yang merasa menjadi tokoh agama. Ayolah titik-titik niru Kanjeng Nabi. Jadi kiai aja mutungan. Ora kon ngimami tahlil mutung. Ora kon khutbah mutung. Iki jenenge kiai PKK pekok. Mau mutungan. Aja sabar kaya Kanjeng lah jadi ketua muslimat aja mutungan. Duwe pendapat ra digugu. Aku leren. Lah nyapa wong ra kena diomongi. Lho, pancen dadi pemimpin iki kudu pemimpin wis kadung. Awake dhewe mikire piye Kanjeng Nabi lho dibleki letong gak nesu. Lho, ngono no. Dik aku ki lho sapa? Wong kula ki nate diuji. Diundang walimah manten, kula diundang kon teko jam 8. Di omah kula karo lokasi niku enek 40 kilo.
ning pinggir segara kidul dadi Blitar Selatan. Teko tet ning acara iki jam 8 kula teko tenan. Lah kok kursi sakmene mbane iki rung enek sing teko sitok. Tak celuk sing undang lho Mas kok dringeten sing dugi terus undangane jam 8. Anu Yai ngapunten tibane undangane jam 11. Yo akhirnya dodoku tak geraye. Iyai untuk nyapar. Yang nabi dibilang letang gak nedung. Undangannya jam 11, kalau diomongi jam 8, telung jam Pak lungguh dhewe kayak wong kowok. Tak enteni jam 11 tamune undangan walimah manten mulai teko jam 12 kebek. Urung dimulai acarane ngenteni manten lanang urung teko. Tekone setengah siji. Akhirnya jenenge manten ya nek pasrah nek tompo nek madiang. Akhirnya kula munggah jam 2 kurang seprapat. Mulai jam 8 lho yo. Jam 2 kurang seprapat lagi ceramah. Kula mek ceramah 15 menit mergo urung salat zuhur. Mudhun ceramah sing duwe hajat, mudhun ceramah kula mlayu golek masjid arep jamaah, arep salat. Lah kok ditutne karo sing duwe hajat, Yai ngapunten acarane semrawut panjenengan rawuh jam 8. Mulai ngaji jam 2 kurang seprapat. Ngapunten Yai, tak jawab, nak apa-apa. Yai iki untuk apa? Nang nak mitip nak cilik tong lho nak netu aku. Lah kok wae iki mesem to. Yai mboten nesu, blas aku ndak nesu, wong nyeng nabi yo ndak tau nesu. Akhire mesem lho kok amplope terus didobeli to la ilaha illallah. Mesakne paling yo. Mesakne, mergo mesakne, heeh. Heeh, malih kuwi terus malih ayem iki. Teng pojokane pasar Madinah niku enek wong kafir matanya buta. Karo Kanjeng Nabi mencaci maki, aja percaya Muhammad lho cah yatim gak iso maca gak iso nulis. Kok ngaku dadi nabi aja percaya. Mripate wuta, mbuh dina ngelok-ngelokne Kanjeng Nabi. Suwine 2 tahun yo pendak isuk diteri sarapan, didulang pisan karo Kanjeng Nabi. Coba bisa berbayang nih sabar. Ben dina ngelok-ngelokne, ben dina diteri sarapan. Enek apa ora ning badal. Jenengan gelem ngeteri praya mergo tas diteri ta yu. Kene pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan nggih. Disukani maem. Bar yasinan praya ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat kaya ngeteri sampean. Anake muni ngene, "Bu, pojokan niku mboten diteri to." Kono lho ora tau ngeteri rene. Kok ngono kuwi enek. Ning Blitar akeh ya ketularan kene iki. Ndang nggih sing ngono kuwi nang Blitar gudange, badal malah pabrike aku ya ngono. Nggih, tenan. Kanjeng Nabi ora 2 tahun lho yo. Ben dina dilolokne diteri sarapan. Lah sampeyan iki lho dijak becek ya ora nyang, yo becek ora. Lah nyapa lho aku mantu dek ya ora ngetok kok. Ya apa? Sing Nabi gak tahu dendam. Bendina dilok-lokne lepah. Undang-undang genduran keng pundi Pak Dik kono ae. Lah mriko kono ya ora tau teko kene kok. Kanjeng Nabi gak enek. Ning kene mosok ngono kuwi yo. Iyalah kok yo padha tepatnya yo sak provinsi lho Pak. Blitar karo Kediri iki padha Jawa Timur lho. Dadi yo padha. Dadi mulutan ndok bareng ya. Nang Blitar iya. Mulane aku tak onekne iki asline ya kok kono ngono lho. Lah tibane ning kene ya apa? Oh alah. Lah nggih, masyaallah. Basa Kanjeng Nabi sedo sing nerusne dulangi Sayyidina Abu Bakar. Mergo Sayyidina Abu Bakar itu sahabat yang selalu ingin meniru apa yang dikerjakan Rasulullah. Nggawa sego sak piring jangan sak mangkok, dikone pojokane pasar Madinah didulang, lagi sak dulangan dituwamplek cetawek. Sapa sing dulang iki? Sing dulang dudu sing biasa dulang, sing biasa dulang wong elek dulang alus awakmu kok kasar. Sing biasa dulang lek segone atos dipamah dhisik terus didulangne aku. Lah iki sego atos langsung kok jejelne aku diangkreng kamu sapa?
Sayyidina Umar menangis. Lajeng dawuh, "Mbah, sing biasa dulang jenengan empun sedo." Lho. Lah sing biasa dulang sapa? Ya sing bendina jenengan caci maki, jenengan hina, jenengan fitnah jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kok genten wong misi nangis? Setelah menangis ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah masuk Islam. Iki lho sabare Kanjeng. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok sabar balik neh? Mergo Kanjeng Nabi cerdas. Uang ki lek cerdas, engko mikire bener, lek mikire bener engko sikape ya bener. Awake dhewe ki duwe sikap gak bener mergo mikire ki gak bener. Bahasane wong saiki mindset, lek mindsete betul, sikape akan betul. Kula tak takon yu dijawab jujur. Pendak jam 12 awan, suami jenengan kondur ke sawah. Akhirnya jam 12 awan sampean gaweane wedang kopi kondur tenan. Jenenge digaweane wedang kopi mulai jam 12 sampai jam 10 bengi. Lah kok gak diombe? Jujur sampean gelo napa mboten? Gelo, marah, sakit hati. Lah nyapa? Mergo keliru mikir iki lho. Mergo sing mlebu teng uteke jenengan ngapunten, aku dadi wong wedok gak diregani. Celek mlebu ngene iki. Roh kopine gak diombe marah. Kowe iki kebangetan ya. Wong lanang ra iso ngregani wong wedok. Kopi kari ngombe kok ya ora gelem ki lho ya, kopi golek utangan ya. Kula golek utangan. Pancen iki bojo pekok ya. Mergo sing mlebu ning utek aku dadi wong wedok gak diregani. Tapi lek sing mlebu teng utek mboten niku, lek sing mlebu ning utek ilmu saka Kanjeng Nabi, roh kopine gak diombe. Ya Allah ya gak mbok ombe, gak masalah. Kanjeng Nabi dawuh, dindi nek wong wedok gaweane wedang kopi sing lanang diombe utawa ora, ganjarane panggah koyok salat sunnah 7 rakaat. Ya, kopine gak mbok ombe, aku bakal oleh ganjaran salat sunnah 7 rakaat. Sing nomor loro ya gak mbok ombe malah beneran ya, malah tak ombe. Lek mikire sampean ngono, kopine gak diombe ora malah marah, malah seneng. Mergo sampean bati loro, siji bati ganjaran, loro bati kok. Tapi lek kopine diombe sampean mek oleh ganjaran tok ndak oleh kopi. Mula wong badal, wong wedok badal sing cerdas nyuguhne wedang kopi mesti karo ndonga. Muga-muga gak diombe, muga-muga gak. Mergo lek gak diombe, diombe dhewe jek oleh kan. Kula niki anu lek ngaji niku biasae ngombene degan, biasae. Ora biasae aku ora kok ngongkon iki degan ora. Biasae panitia takon, "Yi nginume napa?" Ngono mesti tak jawab degan. Lah iki ora nek sing takon kok. Heeh. Wis meh bar kok mosok arep digolekne degan. Dibane sing duwe degan sing bakul degan ya pengajian iki mau. Aku lo biasa lek ngaji ki ombeni degan. Ora aku kok njaluk degan ki ora. Aku ki cerita lek ngaji biasae ombeku ora usah dikeploki, aku ki nek cerita. Dene ning kene ra nek degan pancen yo panitia mau ora takon aku. Cara takon tak jawab ngombeku ora takon. Nah, akhirnya sabar. Oh, gak oleh nesu kok nek sing batin kiai kok kenyih. Aku ki mek cerita. Nyapa tebu awake dhewe dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, Kanjeng Nabi sabar, awake dhewe gak sabar. Mergo awake dhewe gak cerdas. Lek awake dhewe cerdas, ternyata dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, dicaci maki, itu untung sama nilai gini. Mergo dawuh Kanjeng Nabi sapa wong dirasani wong liya kok sabar, kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Ora untung. Sapa sing difitnah wong liya kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Sapa dilokne wong liya kok sabar kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Besok teng akhirat Kanjeng Nabi dawuh enek wong jenenge muflis. Muflis niku maknane bangkrut. Bendina sergap jamaah deres Quran tahajudan, tapi hidupnya zalim dengan orang lain. Akhirnya kebaikannya dikek ning ngene sing dizalimi. Ngono lho. Mula besok akeh wong badal iki ning alam barzah kaget. Gak rumangsa di kebaikan, kebaikane bertumpuk-tumpuk.
Mari ditakoni malaikat Mungkar Nakir, nek malaikat sing nyedeki yo dalem omahmu ndi Kediri, dirine ndi Badal. Ayo melu aku yo teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku mara nek barang ceblok mak mbleku. Napa malaikat ceblok kok suwai men ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten tekmu? Lho. Kok kuwatah men malaikat kula ora iso maca Quran. Heeh, sing sregep sing pinter maca Quran ki tanggamu, ning sayang tukang rasani awakmu. Ate awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran. Pek. Lho koyo ngene iki. Bleku malih lho napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lek pelit-pelite tiyang Badal, heeh aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane lek kon becek ora tau nyang to. Lho tapi kalau kau diganjarin sedekah, tanggamu ahli sedekah ning sayang tukang maido awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjaran sedekah. Pak. Belaku lho napa malih malaikat ganjaran napa kaji. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh mbiyen daftar gak sida to duitmu kok tukane Avanza. Lho tapi kula kok diganjarane kaji kowe ditanggo bu kaji. Wonge wis kaji ning sayang tukang ngelokne awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjarane kaji, Pak. Kayak ngene iki lho, Pak. Bleku lho napa malih malaikat ganjaran. Ganjaran apa salat tahajud, gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dadi wong Badal mboten tahajudan malaikat. Malaikat jawab, "Aku roh." Kowe jane ben-ben mesti tangi to, tapi mek nguyuh. Adek nguyuhmu ndak nyami aku yo. Tetapi kalau kan diganjarane salat tahajud, tanggamu ki biatuke ngecap ireng susul 28. Ahli tahajudan sayang tukang rasane ngelok ni maido awakmu, adik awakmu sabar. Mula ganjarane salat tahajud, Pak. Ya Allah, modal sabar ora usah kaji oleh ganjarane kaji. Modal sabar ora usah sedekah oleh ganjarane sedekah. Penting sabar. Mula lek dirasani tanggane terus diceritakne sampean, "Yu, sampean dirasani jadi saiki malih kemayu." Jawab, "Lah bede, wong dirasani ra kelonge alhamdulillah." Ndang gawe kolak kacang ijo ni mateng sing ngrasani diteri. Loh, kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tak ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho, yo lek ning Badal kabeh tangga sampean apik, ngelokne ra tau, maido ra tau, mitnah ra tau, terus sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting kenek gawe golek kan. Mula lek ning Badal enek wong nganyelne ingunen. Teng napa to Pak Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggah dingu karo Allah. Allah iku lek sir mateni Abu Jahal karo Abu Lahab saged. Tapi karo Allah panggah dingu untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Malaikat tuh pernah marah mergo Kanjeng Nabi difitnah dicaci maki karo wong kafir. Malaikat dawuh, "Jeng Nabi gunungku tak jebole nggih. Mbok ge apa? Tak ge ngebleki wong-wong sing ngelok-ngelok ni jenengan." Jeng Nabi dawuh, "Ojo, dibalik ini semua ada nilai pahala buat saya." Loh, lek ngono sing sah. Nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih? Mergo sabar karo wong lara. Lho lek enek dokter kok karo wong lara kereng, tak jamin kiri. Lah piye pendakane wong arep suntik kok tak tunjuk diasmu. Ngaliyo rasa suntik. Yo melarat, lha enek wong suntik kok. Mula saking sabari dokter iki gak tau nolak penyakit. Sakit napa Mbak? Darah tinggi niku, darah rendah niku. Diabetes niku, kolesterol niku, asam lambung. Monggo pinarak sedaya. Saking sabari dokter sing di penyakit gila, dokter ki lho gak gila. Sakit napa Mbak? Kula borok Bu dokter. Pundi kula gila Bu dokter? Pundi? Niki lho ya Allah Mbak kok oke sete. Saking sabari dokter sing di penyakit gila gak gila. Pertanyaane nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter duwe iman. Duwe keyakinan sing kuat lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duwit arep diwehne dokter. Dokter ki sabar karena ada keyakinan lek sabar iki nekake duit ngoten lho Pak. Sabar iki lho nekake duit. Mula lek sampean pengen sugih ning donya jadilah dokter jasmani sing nambani darah tinggi, darah diabetes dan lain sebagainya. Kuwi kok lek sampean sabar duwite mara. Tapi lek sing rawuh pengen sugih nang akhirat jadilah dokter ruhani. Tanggamu sing di penyakit ruhani sabarono. Sakit napa Mbak? Kula kenyih pinara. Niku, kula tukang mitnah pinara. Niku, kula tukang maido pinara. Kae, lek rewang ngentitan pinara. Sampean yakini kalau dia itu datang dengan membawa paha.
lek pengen sugih duit jadi dokter jasmani, lek pengen sugih ganjaran jadilah dokter ruha. Prinsipnya sama, harus aku ya sabar, ora dikai berkat engko mulai sabar. Wis tong ora usah kok gawani. Sabar. Paling lek kok undang neh ora nyak. Pon terakhir. Kanjeng Nabi dawuh sampeyan buta wangsul. Diling-iling. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Wis ta, wong ki lek urip ning donya wis tangga gregetne iki duwe. Lah dawuh Kanjeng Nabi, wong ki lek uripe ganggu tangga ora mlebu swarga. Taman duwe tangga yo ganggu jam 12 bengi usume wong turu dhek teko. Adik montore kenal potelo dibleyeri. Tang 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 tang. Sampai ini sari gregep. Lah dulu iso kesirep dhek teko neh. Kang ganggu nang sampean. Jam 12 awan usume wong turu. Lha kok dhek iki muter tip, lha kok salone iki didepne ngene sampean, Pak. Dek lagune panggah kuwi pokoke joget, tun mbokmu, dek mbokmu ki tun tenan. Kuwi tanggamu kuwi sing ganggu sampean dawuh Kanjeng Nabi ora mlebu swarga. Sahabat matur, lah sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok sabar. Lho ternyata duwe tangga gregetne kuwi lho kena gawe sangu nang swarga. Yo. Nek dirasani aja bales ngrasani nggih. Kuwi jenenge pok-pokan. Mbak, sampe dirasani jadi saiki malih kemayu. Halah, dek ya kemayu kuwi jenenge pok-pokan. Iso dirasani malah rugi, Mbak. Sampe dirasani jadi malih kemayu. Halah, dek ya kemayu malah kaya wong gatelan ngono. Kuwi sampean rugi mergo nambahi ga. Wes ayo sitoke dibeto kundur, ayo sing terutama srawung karo tangga dulur sing sabar, karena di balik kesabaran ada tiket untuk masuk nyapa to jam-jamku dhewe kok. Kula wis sak jam setengah lem, masyaallah. Mulai jam setengah 10 sampai setengah 11 saiki wis jam 11. Ki urung tak terangne lomane. Oh, Kanjeng Nabi ki loman. Piye? Wis bengi iki. Kayak apik ki lomane, apik lomane timbang sabare, tapi wis bengi kok. Kayak apik iki, tapi kok ya wis bengi. Piye diterusne? Wis bengi iki apik. Apik lomane timbang sabare, tapi wis bengi kok. Apa ngene ae, ngene kesepakatan sok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Elek sing muji, mahok kan semono. Mahok Pak Eko. Ora ngene gak kok undang neh. Pun mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan inggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Sowan wonten makomipun Rasulillah. Muga-muga sedaya lamun seda pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. Wau dipun buka kali kiriman arwah Bu nggih. Mriki biasa nggih kiriman arwah niku. Kiriman arwah niku sae. Wonten kitab namine Ar-Ruh niku diceritakne enten bocah niku cara penake wong badal gak tau nyelameti wong tuane. Akhire si bocah niku mimpi ketemu bapake. Di bapake pun sedo tapi gak tau nyelameti. Akhire mimpi padha bapake. Le kowe iki tenan lek awakmu mangan kok lawuhmu pindang apa gerih. Lek enek kucing nang sandingmu wae ana. Niatono kanggo bapak. Ganjarane niatno kanggo bapak.
Cilik kangge awakmu tapi gede kangge bapak nang alam kubur. Jadi jenengan ki dahar lawuh gerih apa pindang terus ndase ki kok tugel yo. Terus kok uncalne kucing Gusti niki kula sedekahne kucing ganjarane kagem bapak sing pun sedo. Niku teko kono ki ditampa gedhe. Niku mek ndas gerih. Mek ndas gerih. Adik ning kene rong enek ya wong slametan beleh ndas gerih ngoten ya. Kalau kaya jek enek muni slametan gak enek dalile. Lho nggih nek ndas gerih ngono. Mula jenengan iki lek kirim arwah apa meneh duwite jenengan lebokne amplop. Wah, duwite 5.000 arwahe ditulis akeh 96. Ini malaikat ora ya bingung ki lek ngedom piye. Tapi 5.000 ge tuku gerih ora ya kenek, tapi lek didomong 90 ora mek dilati tok. Ya ndak iki wong kirim arwah ya 30.000, arwahe 10 lah ngoten niku. Dadi kirim arwah niku enten dalile ngoten lho. Kirim arwah Bu nggih. Lho, yasinan, tahlilan barangnya diterusne. Niku kathah dalile enten dalile. Karena malam hari ini panjenengan hajate mauludan sering tak atur nih bahwa nikmat sing paling agung yang diberikan Allah kepada manusia niku nikmat lahiri Kanjeng Nabi. Jadi jenengan gila ngitung nikmat sing diparingi Allah ora teko saking okehe. Ning dari sekian banyak nikmat yang banyak tak terhitung itu nikmat sing paling agung itu nikmat lahire Kanjeng Nabi. Lho kok ngoten? Mergo Allah niku dawuh laula laka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Muhammad ora krana awakmu aku gak gawe jagat raya iki. Jadi eneke langit, bulan, bintang, matahari, meteor, galaksi, planet, eneke bumi, hutan, eneke gunung, eneke lautan, eneke donya iki, eneke Indonesia, eneke Kediri, eneke Ngadiluwe, eneke Badal, kuwi mergo eneke Kanjeng. Cara Kanjeng Nabi ndak enek, badal gak enek. Cara badal gak enek nyampean ya ona. Lho yu. Dadi eneke Kanjeng Nabi ndadekne eneke badal. Eneke badal. Diomongi mek ndomblong. Dadi eneke Kanjeng Nabi ndadekne eneke masih wallah. Eneke Kanjeng Nabi ndadekne eneke makhluk. Mula lek ngono, lek enek wong jek takon ora lho dalile mulutan napa? Lho nikmat sing paling agung nikmat lahir Kanjeng Nabi kok. Gek wong badal iki lho nyelameti nasakuri dina lahir Kanjeng Nabi. Kok dadak takon dalil. Dalile ya lek tampa nikmat syukura ya wis niku. Wong iso kredit sepeda motor tanpa uang muka lho kok selameti. Padahal tanpa uang muka winning das kaya cepot. Tapi karena sampean dipercaya dealer kok selameti. Masa lahir Kanjeng Nabi ora slametan iki ora kebangetan kuwi jenenge, kebangeren. Dadi sampai mambu terus banger. Jadi Kanjeng Nabi niku nikmat lahir Kanjeng Nabi ku nikmat sing agung niku sing dawuh Syekh Jalaluddin Asyuti. Wonten kitab namine Al-Hawi inna wiladatahu sallallahu alaihi wasallam niku a'zamun ni'am. Sak temene nikmat lahir Kanjeng Nabi kuwi nikmat sing paling agung dari sekian banyak nikmat yang diberikan Allah. Wis. Dil nggih. Nikmat sing paling agung ki nikmat lahire Kanjeng. Mergo eneke Kanjeng Nabi ndadekne eneke makhluk. Wis. Lah terus Kanjeng Nabi ki diutus untuk apa? Diwujudne ki untuk apa? Kanjeng Nabi ki diwujudne misine mek sitok. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaqu. Aku ki diwujudne sing dadekne wujudku ki iso wujude jagat raya iki. Jane mek sitok kon nyempurnakne akhlak.
kon nyempurnakne budi pekerti, kon nyempurnakne moral, ben manusa akhlake apik, morale apik, budi pekertine mergo wong sing darane apik iki ora mergo ngibadahe tapi mergo akhlake. Wong sing darane apik ora mergo pintere tapi mergo akhlake. Wong diarani apik ora mergo sugiye tapi mergo akhlake. Wong diarani apik ora mergo jabatane tapi mergo akhlake. Wong diarani apik ora mergo nasape tapi mergo akhlak. Lho nggih yu sampean duwe tangga sregep ngibadah. Wis sak badal iku ora ning tandingane nek ngibadah. Bengi tahajudan ra pedhot, jamaah ra pedhot. Awan iki poso ya ora pedhot, bathuke ngecap ireng susun 28. Sampeyan duwe tangga ahli ngibadah, tapi akhlake elek. Lek rewang ki maido. Kuwi apik apa elek? Elek. Elek sing muni, kuwi ngibadah jan untang kuwi. Ora nek sing nyaut heeh, tapi cangkeme kenyih kuwi lak ngono. Ora mesti nek sing muni betul apa ora? Wong enek ta? Mosok seragam wong. Ora lho sampean kok seragam dhewe grup apa? Oh, grup rebana. Ya Allah. Grupe jenenge napa rebanane? Oh, Nasidah Nahdiyah sae. Winginane nek grup rebana njaluk jeneng tenggen kula. Anu wae dijenenge An-Nababa. Oh, kok sae men Pak Lukman niku artine napa? Ora ning artine kuwi singkatan. An-Nababa, ayo nabuh bareng-bareng. Jadi akhlak itu segalanya, Pak. Akhlak itu di atas ibadah. Sampeyan duwe tangga pinter wis diarani kiai wis. Wis kok takoni hukum apa ya tuntas, Pak. Wah, pinter wonge, tapi sombong, elek apa apik. Lah sing darani wong apik iki duduk wong pinter tibane, wong akhlake apik. Heeh. Nek tangga sugih, tapi lek pedhok tanggane ora tau takon, apik apa elek? Wonge ya teko. Gubluke nek kembangane apa polos? Polos ki tekku ngawur aku iki. Dadi nggih wong wis gak aruh-aruh to, wis to. Sampeyan duwe tangga kaya apa? Tapi lek pedhok tangga kanca dulur ora tau aruh-aruh, wis elek. Elek. Loro untu kok. Sampeyan ya tak terusne panggah nyawang sing nglunge omben iki. Mula di pundi? Iki Joko. Ya Allah. Mosok. Joko ya Allah. Muga-muga ndang asal jodoh, Pak. Oh kakek. Iki. Oh. Ndolek ngono wong iki diarani apik iki mergo akhlake. Sampeyan duwe murid, sampeyan iki mulang. Murid sampeyan iki akeh. Sampeyan sing ngarani sampeyan murid sampeyan sing apik lak duduk pintere. Nggih. Sing sampeyan narani murid apik iki lak murid sing akhlake apik. Sampeyan duwe murid pinter anake wong sugih. Tapi lek diwulang rame nganyel nih, sampeyan yo ngarani murid elek. Sampeyan luwih seneng di murid bodoh tapi akhlake apik. Tinimbang pinter tapi akhlake elek. Akhlak iki tenan, Pak. Mula ning Indonesia iki nek pelajaran jenenge PMP. Pendidikan Moral Panca. Saiki wis ra patek dingge niku, Pak. Padahal niku sae pendidikan moral Pancasila. Mergo Pancasila ki mulai sila pertama sampai kelima itu asline nilai agama niku. Ketuhanan yang Maha Esa ya qul huwallahu ahad. Lho nggih.
kemanusiaan yang adil, sampai sing kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mula winginane iki enek bong-bongan dinginane iki jane muarane lah akhlak to. Mergo pejabat iki gak patek iso menginterpretasikan sila kelima kuwi. Pejabat iki lek kenal PMP duwe moral. Lah moral kuwi sing kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lho kok enek lho pejabat gak adil to. Wong cilik golek bakul cilok sedina golek 30.000 kangelan. Lah kok kono sedina diundakne 3 juta to, Pak. Iki lho moral iki lho ning ndi? Keadilan sosial iki lho ning ndi? Nggih napa nggih? Awake dhewe iki jengkel winginane iki mergo ya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia iki ora mlaku. Ning dindi enek operasi, orang nggawa SIM ditilang. Tapi golek SIM iki lho angele kaya nyekel ula kejegur uli, Pak. Nggih napa nggih? Lho kok jenenge rakyat lho dingel-ngel jenenge ujian golek SIM iki lho. Dialan iki menggok-menggok sing dalek ning badal ra enek. Lho angel iki ning badal ra enek. Wong kadang tak bayangne cara dalan kuwi enek. Wong badal ora kira ditumpaki, dituntun. Dituntun kan ya gak masalah toh. Lho tapi lek sampean ujian kok tuntun, gak oleh. Padahal ning alam nyata dituntun oleh. Lho saiki lho umpama sampean Pak liwat dalan angel. Lha terus engko umpama gak iso sampean kan ya dituntun toh. Tapi lek ning kono ujian gak oleh dituntun. Padahal ning alam praktek boleh dituntun. Lah lucu tuh kadang. Lho sampean golek SIM ngono kaya kesehatan barang ngono kaya bedil kok. Nggih napa nggih? Oh ya masyaallah. Wis golek SIM angel. Ora kan duwe SIM ditilang. Ditilang ki wayahe disidang ning pengadilan. Basa ditilangi disogok 100.000 beres. Lha iki jenenge wong salah ditindak karo salah iki ning Indonesia iki. Sing salah ora nggawa SIM disalahne terus ditindak karo perbuatan salah. Lha terus sing nindak karo salah lho sing hukum sapa? Kita lagi Pak yang jadi korban ketidakadilan. Wis lek sampean melanggar peraturan Pak, yo ditilang, yo sidang nang pengadilan, enteke pira? Yo bayar. Wis golek SIM angel, akhire lewat makelar malah kak juta. Iya apa ya? Yo ngene iki negarane awake dhewe iki. Mergo ora praktekne PM. Lho saiki tuku tanah niku lho regane 100 juta. Kuwi golek apa ki jenenge? Sertifikat iso entek 20 juta. Gek padahal entuk kertas telu mekan. Maca kertas sitok regane 8 juta. Yo pegawene jenenge BPN yo digaji negara. Masyaallah. Ora kon melu BPJS dioprak-oprak. Mbok melu BPJS ning rumah sakit mek 3 dina. Mari gak mari dikongkonmu. Golek operasi ki yo antri, tapi lek sing umum langsung ya wis ngono kuwi Indonesia. Mula winginane nek bong-bongan kuwi ya akeh wong-wong sing melu marem iya. Heeh ta. Apa meneh dhek sing mari joget kae. Lho nggih. Wis pancen negara iki wis masyaallah. Mergo nyapa? Moral. Yo. Moral. Yo oprak-oprak kon bayar pajak mbok bayar dikorupsi. Ya jan masyaallah. Wis remuk awake dhewe iki. Wis remuk pokoke. Mula terus jenengane nek sing genten ngremuk. Ya walaupun itu ya tidak boleh. Aja ngebong gedung DPR. Ngebong paling sing dandani ya sampean neh. Ya duit pajak ora ya kok ngene sampean kuwi kok. Mula akhlak itu di atas segala-galanya, Pak. Manusa ki diarani apik iki ora mergo kualitas ibadahe tapi mergo akhlake.
Mula banyak hikayah-hikayah yang menceritakan banyak orang ahli ibadah akhirnya terpuruk. Mergo nyapa? Ora dibarengi karo akhlak. Enek wong wedok zaman Rasulullah, Bu. Lek ibadah iki Masya Allah. Semua sahabat itu kagum. Bahkan garwani jeung Nabi Sayyidah Aisyah yo kagum. Sehingga mereka punya persangkaan, punya husnudzon, dia min ahlil jannah. Wong kaya ngono kuwi lho pantes mlebu swarga. Mergo ngibadah iku Masya Allah. Akhirnya diceritakne Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pirsa wong nika. Nika lho ahli ibadah, heeh, nyapa? Kok sami husnudzon, berprasangka baik kok piyambake terus benjing mlebu swarga. Kanjeng Nabi mendel sekedap langsung dawuh lah. Wong sing ahli ibadah ta ora lek mlebu swarga. Bal hiya finnar, so wong kae dincep ning neraka. Lho, ahli ibadah lho Kanjeng Nabi. Wo awakmu gak ero. Wong kae ahli ibadah tapi karo omah sandinge gak akor. Wis.